Wedhusmu manak, Min. Wedhuse Kang Parmin karek telu, ya. Heeh. Ora apa-apa ora dadi bruke Kang Parmin ya. Mantap
ingkang kula hormati Ajon saha Ajon kajupet Ajon ingkang sampun kalumampah salebetipun Ajon kangge jangkaping pawiyahan mapan wonten ing dalem mriki atas nami saking hamugati dalah pramugari sedaya suguh wonten ingkang sajak kirang nuju tan godhok dumados sedulur ingkang tinenggih lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun inggih saderepun kaparuan lengser Mas Basuki dalah Ibu Mugio anggenipun hamugati wiwit madya ngantos wisana tansah manggih rahayu wujud putra ingkang dipun pahargya dadosna putra ingkang saleh wonten mangke Mas Supri nggih setunggal aja alalagon mangke dipun suwun mangke dipun aturaken namun menika Ajon Tayub sampun kapungkasan nggih semanten sedaya kerapatan nyuwun pangapunten akhiripun ihdina siratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih monggo Mas Supri